Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridha'illah wa li syafaati rasulillah wa li isyafatil mas'ul al-fatihah. A'udhu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'inu 'ala umuri dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqad qala Allah ta'ala fi kitabihil karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hafidhu 'alas shalawatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Wa qala Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, innallaha la yanzuru ila suwarikum wa a'malikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Wonten raksanipun para bapak, para ibu, jamaah salat subuh saha jamaah kultum ingkang sedaya hormati. Sepindah monggo kita bersyukur Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten kanikmatan, karahmatan, taufik, hidayah ilahi dhateng kula panjenengan sehingga wonten ing saat enjang punika kita saged sareng-sareng nindakaken salat berjamaah salat subuh kanthi mboten main alas tunggaling punapa-punapa. Ing pramila monggo syukur kita lahiraken pirisan kadhawasan tahmid biqaulina alhamdulillahi rabbil alamin. Sholawat serta salamun Allah mugi patur dhateng junjungan kita Nabi Agung Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang sangat kita antu syafaatipun wit donya ngantos dumugi akhirat. Mugi-mugi kemawon kula sedaya kagolong umat ingkang pitados syafaatipun Kanjeng Nabi wiwit donya lan benjang wonten akhirat. Amin amin ya rabbal alamin. Datang para sedaya ingkang satu hormati, mboten kraos, mboten krasa. Alhamdulillahirabbil alamin, awak piyambak ingkang lampahi siam menika sampun ngantik tanggal 12 sampun angsal sepertelonipun wulan Ramadan. Bilih wonten mriki kula badhekaken masalah babagan salat Id. Dawuhipun Allah Subhanahu wa taala, hafidhu 'alas shalawatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Hafidhu padha ngreksa sapa sira kabeh ngreksa 'alas sholawati ing atase salat limang wektu. Wa qumu lillahi qanitin. Wa 'alas sholawatil wusta lan atase salat kang tengah. Yang memiliki dipun sebataken sholatil asri. Sholat wusta niku sholat tengah nek dipun sebataken wonten kitab Safinatun Najah punika sholat asar. Wa qumu lillahi qanitin. Wa qumu lan padha jumeneng sapa sira kabeh ing sholat lima wektu lillahi karena Gusti Allah qanitina kale wong padha niti-niti kabeh to ngati-ati kabeh. Ingkang dipun kajengaken mriki hafidhu awake dhewe niku kan nglakoni salat gangsal wekdal dengan sangat awake dhewe kon niti-niti wektune. Oh, iki wis manjing wektune dereng. Iki nang wektu tahrim mboten. Iki wonten wektu kaluhah mboten. Keranten napa nggih? Benjing sedina kiamat niku Gusti Allah niku mboten nakokake derajat pangkatipun sedaya rupane apik apa elek ayu ora awak dhewe mboten. Sing dipun tentaraken dawuh kala wau Kanjeng Nabi, innallaha la yanzuru ila
wa qulubikum wa a'malikum walakin yang duru ila a'malikum wa qulubikum. Gusti Allah Ta'ala niku benjing sing badhe dipentang katakan pertama nalika sowan wonten Subhanahu wa ta'ala babagan salat. Terutama salat gangsal wekdal. Ing pramila monggo sibuka kados napa, rupeka kados napa, salat gangsal wekdal ampun dipun tilar. Kejawi awake dhewe enten darurat, keranten darurate darus salat menika enten kalih. Awake dhewe entuk ninggal salat niku numan perkara anomu wanis yanu. Anomu niku keteturon, wanis yanu lan lali. Sibuka kados napa, rupeka kados napa, disempetake salat gangsal wekdal kejaba darurat. Contoh niki mawon, gampane salat duhur. Sampun manjinge salat duhur kados kula mangsa saking Saben jam 1:30. Kan pun manjing salat duhur kok malah teturon. Ngerti-ngerti tangi pun jam 3 bener langkung 5 menit. Pun manjing salat asar niku lak mboten keturon naming niat turu. Berarti awake dhewe kan mboten keturon tapi pepeko. Nek ngoten niku nggih mboten parung. Contoh mana nek sing anom warisnanu wanis anu niku turu kalian lali niku gampane awake dhewe bali saka sawah mat esuk jam 7 jam 10:30 langsung salat duha. Pas salat duha kok keturon jam 11 ngerti-ngerti baru wiridan salat duha keturon wah kula salat duha ngerti kok wis jam 3:05 menit. Nah niku jenenge keturon. Tapi nek wis bar duhur dereng salat duhur kok empun turu niku jenenge niat orang lakoni salat lak ngoten niku. Terus sing kaping kalih akdar salate niku wanis anu lali. Yang pramila monggo salat gangsal wekdal termasuk salat perdune awake dhewe niku monggo dipun sempatake. Wonten papan pundi kemawon rupeka kados napa niku nggih dipun lampahi. Ranten sedanten itu nggih penting awake dhewe nglampahi, mbah ditampa mbah ora niku tergantung Gusti Allah. Keranten daya pripun? Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sak temene salatku, ibadahku kabeh niku kagungane Gusti Allah. Awake piyambak namung jalanaken nglampahi perintah nyegah larangan. Keranten nggih ngeten. Keranten babagan salat niku nek cara memecah pondok niku dadi pelajaran ingkang paling pertama. Keranten pemoten pondok niku nggih nek pemoten jamaah mawon niku nggih dienten takjiranipun. Kon resik-resik. Kon sesak piturken pun niku nek pondok. Tapi nek tenggeyo sing anak anjir sapa mboten enten. Penting kanten awake piyambak kemawon ingkang ngatur pripun carane. Penting aku kudu iso nglakoni salat 5 waktu. Syukur-syukur saged jamaah. Keranten Allah Taala benjing wonten yaumil qiyamah punika badhe giring tiyang sedaya makhluk wonten enten pun bagi dados 3. Sing pertama digiring dikumpulake golongane raine kados lintang. Sing kaping kalih golongane makhluke Gusti Allah kados rembulan. Sing nomor 3 golongane makhluk Gusti Allah dikumpulake sing raine kaya srengenge. Lah sinten niku? Ingkang sepindah dawuh Kanjeng Nabi wonten ing kitab Duratul Nasih dipun sebutaken yahsurullahu ta'ala yaumal qiyamati bisalasati aujuhin.
Gusti Allah taala benjing wonten dina kiamat punika badhe ngumpulake tiyang ingkang purun gelem nglampahi salat gangsal wetan niku dipun bagi dados 3. Ingkang sepindah kal kawakib wujuhum kan kawakib wajahe awake kados rembulan. Nah terus fanaqulu lahum al malaikah terus Gusti Allah takon fanaqulu tumbi ngucap lahum maring kaum sapa al malaikatu malaikat akmalakum akmale kaum mau. Ya Allah, sinten ta kawulin jenengan sing jenengan kumpulake sok nang ora-ora maksar utawa dina kiamat sing pertama kok wajahe padha selintang sinten ya Allah. Terus Gusti Allah ngendika fayaquluna kunna idza sami'na al adzan kunna ila taharah wal wudu wala nastaghilu bi ghairihi. Ingkang sepindah sing wajahe sing kados lintang niku tiyang ingkang kunna idza sami'na al adzan nalikane tiyang kalau mireng adzan langsung kunna ila taharah langsung enggal-enggal suci wundu wala sabil ghairihi lan ora ketul saliyane marang sesuci utawi wundu kala wau. Sing setunggal niku tiyang ingkang wajahe kados lintang niku tiyang ingkang mireng adzan langsung budal jipuk banyu wundu. Ingkang nomor kalih wa qauman wujuhum kal qamar. Ingkang nomor kalih sing wajahe kados rembulan bulan purnama. Nek lintang niku lak kelip-kelip cilik-cilik nek diperesani kak sing ngandhap niku. Tapi nek kal qamari kados rembulan sing tanggal purnama pentir resik kados lampu nggih nek mriki nggih lampu sing 100 watt niku pentir. Niku wajahe berseri-seri kados rembulan bulan purnama. Terus malaikate takon sinten niku ya Allah kawulane panjenengan ingkang wajahe kados dene rembulan ma'akmalikum apa ta akmalmu kaum fayaquluna temu ngendika sapa kaum kunna nawat badu qoblal adzan. Ingkang nomor kalih kaping kalih sing wajahe kados rembulan kalu tiyang ingkang wundu saderengipun adzan gamane manjing wektu niku pun wundu rumiyin. Ingkang pertama kaum nak sakwise mireng adzan langsung banjur wundu niku sing wajahe kados lintang. Ingkang kaping kalih sing wajahe kados rembulan niku sadereng adzan sampun wundu. Ingkang nomor 3 wa qauman wujuhum kasamsi. Ingkang nomor 3 wajahe kaum utawa kawulane Gusti Allah kados dene srengenge menyinari seluruh dunia. Nah, contoh niku sinten ngendikane Allah taala fayaqulu ba'da su'ali kunna kani anida fil masajid. Sing nomor 3 sing wajahe kados srengenge niku saderenge ana adzan sampun wundu sampun resik sampun tahiyat al masjid iktikaf sampun wonten iktikaf wonten ing masjid. Contohnya kados mbahyan ngeten iki. Mbahyan saderenge adzan saderenge manjing wektu sampun teng masjid. Nah niku contohe ngoten niku. Nek saged monggo dipun lampahi sing setunggal wajahe kados lintang niku tiyang ingkang mirengaken adzan langsung wundu salat lampahi napa perlune tahiyatul masjid sak panunggalipun. Ingkang nomor kalih wajahe kados rembulan niku tiyang saderenge adzan saderenge mireng adzan niku pun ndadak wundu rumiyin. Sing nomor 3 saderenge masuk apa sing nomor 3 niku sing wajahe kados srengenge kalau saderenge manjing wektu niku tiyang sampun dumugi wonten ing masjid melampahi napa perlune salat tahiyat masjid panunggalipun masuk adzan niku sok Allah taala bakal ngumpulaken tiyang kala wau wajahe kados wajah srengenge. Nah monggo dengan kula panjenengan man milih aja milih ingkang kados lintang
kados rembulan napa kados srengenge monggo. Napa malih wonten ing masalah salat menika langkung-langkung saged nglampahi salat berjamaah. Keranten fadilahipun jamaah niku ageng sanget. Ngendikane Kanjeng Nabi, man sholla ala sholawatil khamsi ma'al jamaah walahu khamsatu asya'a. Sinten tiyang ingkang salat perlu gangsal wedal purun nglampahi jamaah. Nek saged 5 wektu, nek mboten saged nggih saged-sagede. Sak wektu tok nggih mboten dados napa. 2 wektu nggih mboten napa, 3 wektu mboten napa. Syukur-syukur 5 wektu saged. Nek kula dereng saged terus terangke mawon 5 wektu kon jamaah terus kula terus terang dereng saged. Nek dereng saged alhamdulillah. Ning diusahakake, aku dhuwur iki wayahe saking saben jam 11:30 mbayan wis makan masjid tak bali tak resek-resek lek tak jamaah iki wis jam 11:30 wayahe ngantor meh budal tak bali tak nderek-nderek jamaah niku disahkan ngoten sementing awake pun gadah niat melu jamaah. Fadilah kalau sampeyan aturaken man sholat khamsi awal jamaah pala hukum syartu asya. Sing sinten ingkang kurang nampi salat jamaah bakal dipun paringi 5 perkara. Ingkang setunggal al awalu lasibuhu faqra fid dunya. Al awal takang awal iku lasibuhu apa faqron fid dunya. Ingkang setunggal fadilah salat jamaah niku Gusti Allah taala bakal mboten maringi pikir utai miskin nang donya ni. Ingkang nomor 3 wasalisu yukti kita bahu biyaminihi. Ingkang kaping 3 fadilah salat jamaah Gusti Allah taala itu bakal maringi kitab catet amale awake dhewe diparingi wonten ing tangan tengen. Keranten sapa wong sing diparing kitab catetate amale awake dhewe kok diparingake tangan tangan itu bakal tiyang ingkang bejo donyane nggih bejo akhirate. Cara nek diparingake wonten kangge tangan kiwa niku wong sing bakal cilaka. Contone donya kemawon maringi gampane diparingi tiyang kok diparingi ngangge tangan kiwa niku tak termasuk kan ngenyek. Nah, semanten ugi nang akhirat awake dhewe diparingi kitab cat amal dhewe kok tangan tangan niku termasuk sing wong bejo. Nek diparingi tangan sing kiwa iku wong sing cilaka cara awake dijlumpurung wonten ing nerakane Allah Subhanahu wa taala. Ingkang nomor sekawan warrabi'u yamurru ala sirati kal barqi al khatib. Fadilah salat jamaah niku sing nomor sekawan sok nang ora-ora maksar. Nalika sok dina kiamat awake dhewe dikumpulake nang ora-ora maksar niku paling beribu-ribu tahun, berpuluh-puluh tahun niku bakal ngambah wat siratal mustaqim. Sing wat siratal mustaqim kuwi nek diambah niku pirang-pirang ewu tahun. Terus wat-watane siratal mustaqim niku kados rambut disigar ping 7 landhepe ngungkuli pedang. Lah niku nek wong sing gelem nglamis salat jamaah saged ngambah kados dene kilat nyamber wit kelapa. Wis jamane ngoten niku. Kilat nyamber buantare ra karuan. Lah niku diumpamake ngoten niku. Awake dhewe sing purun gelem nglamis salat jamaah bakal ngambah wat siratal mustaqim kados dene kilat. Mboten kados dene besapari mboten. Besapari mlaku kadang banter kados ngoten tapi nek banter kilat luwih banter kilat utahe banter petir niku sing gelem nglami salat jamaah. Ingkang kaping gangsal fadilah salat jamaah wal khamisu yadkhulullahu ta'ala al jannah bila hisabin wala andabin. Ingkang kaping gangsal fadilah nglampahi salat jamaah niku Gusti Allah taala bakal mlebetaken tiyang kala mlebu swarga kanthi mboten dipun hisab lan mboten badhe dipun siksa. Pramila monggo kesempatan kula panjenengan sedaya langkung-langkung wonten ing bulan Ramadan punika
kita tingkataken anggenipun sami ibadah ngepar Allah Subhanahu wa taala mudamel nggih mudamel sing penting ibadah aja dilalekake aja disepelekake langkung-langkung salat limang wektune ampun sami dipun tilar kena tinggal kena ning kejaba nek lali utawi keturun makaten kesempatan matur kawula mugi-mugi wonten manfaatipun mugi donga-donga kemawon mugi-mugi saged kepanggihan malih saged dibina malih mugi-mugi berkah dunya berkah akhiratipun amin amin ya rabbal alamin wa akhiri wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh